Terserah. Spesial buat
Karis. Ora di rumah ya ora apa. Kasih koyo iki kancane koyo. Member setia lho, member terlama lho kudu yuk ditemenin to ya. Heeh lho, ini lho. Dan ya. Ora masalah, wis biasa kendel. Iki mau kan lagune Ireng Manis. Aku pengen teko. Oke, Bapak, matur suwun. Mau ngajalah karena pepisahan di pasok. Oke, bablaske ke Cidro boten. Anu bablaske garwane wong liya. Garwane wong liya. Iya, wong senenge bojone karo wong e. Ya emang samane sakniki kok ya. Kita janjian kan dek bengi em. Siap. Mong ajala rapa pisahan dipaksa. Oh,
nek tresno bojone wong liya kuwi piye to, Mbak? Seru to, Pak Ji? Seru lho. Ya cukup seru. Tantangan ya. Bapak Samari kasih wonten lho mangke Sido Mulyo Sido Mukti Kak Riz. Iya. Pelangenanipun Pak Bapak Samari nggih. Neng apa sliramu teko? Ninggal aku wis ora penak kok nduk ya tak ninggal lho. Rondo swasta kah? Kowe ta? Monggo. Lah, tak guyu. Lah iki rondo swasta lho jarane Pak Ji. Oh, rondo swasta. Neng opo sliramu? Bapak Ibu tamu yang merasa mempunyai plat mobil dengan nomor B2983 BH 2983, oke, monggo buat Bapak Ibu tamu yang merasa mempunyai plat mobil B2983 KBH, mobil-mobilio, Honda mobilio, diharap bergeser. Oh,
Monggo Mas Hengki, ini spesial nggih buat dulur-dulur streaming juga tamu undangan.
Niki terpikir spesial buat keluarga besar saking Sragen nggih kemolo. Sinten? Di Barbie.
Deparmin saking Gemolong. Wes jar matur sembah nuwun, sampun tumut berkahi kalian kula sakadang nggih prima suara Campursari. Mangke wonten pambutan lagu mboten mangke keluarga besar saking Gemolong, mbok pilih mangke badhe maringi dono swanten. Ini spesial buat keluarga besar dari Sragen Gemolong. Oh Caping Gunung nggih, mangke kula kelas kirumin nggih Pak Deng nggih. Aja sumalah lamongan.